Ngater kaya arek shopping. Kita pas shopping. Lambi-lambi. Neng laki plaza. Rame banget di no minggu ngeter ke Big Boss shopping. Ngeter ke Big Boss shopping lagi plaza. Amene kayak bumbu. Di. Iya, iki lunyu tapi silite. Murah. Ralunyu mah. Kuwi lha apik ya jajal sing kuwi mau telekepan ireng. Abot. Abot. Oh, ya ora kan mlaku bocah ngene iki. Ora kuat mlaku. Iya, abot Erik. Mutiara mutiara yono. Iki kamar nih? Saya kira modelnya nggak bisa lebih gede mbak. Lah nek kayak aku punya kamar. Emang kamar ada apa sih? Lah, nggone kan power bank. Tahu ya tuh cumi. Orang tuh penting delok-delok. Kok ruwah mana kayak gini ya pokoknya. Pokoknya orang ketok ngambean. Pindah. Hah? Ndi ra nono kok. Kita. Check out. Ada. Biar aku tuku ki neng Duges tapi kan saiki wega. Biar aku tuku neng Duges. Koloran tapi ono taline ngono kae lho wonge. Prono apa mrono?